Jonggrang, ya aku kan ngeliat tegesan itu dulu. Batu Bondowoso tegesan. Grang, Kepiye Bang? ing papan kene mangkeno prajuritku, prajurit Kang Masmu wis topas tapis blasak nganti kowe papan pacing. Akhir toko prajurit karo kadang wis kok Jaya Bandung. Piye Grang? Aku bakal ngindani apa sing dadi penjalukmu. Nyemprak Grang. Piye Bang? Arum? Baru kowe pete-pete ngono gandane. Grang, Piye Bang? Kang Mas Musing Siti Mahambara wis gugur ana madyaning Jadi Batu Bondowoso kok yo iki. Lah, adine. Ini sedikit Mas. Ayo. Kang Mas, sedikit Mas. Coba pianane dadi Batu Bondowoso. Karek nggone kene Rek mane yo. Nggih, diunggah ning ngoten kuwi unggah tak delok. iki ana juga. Ana juga. Iki si Pak Boko. Kuwi terus update. Mas, jangan dari Batu dulu kan nanti Mas. Anu, Ratu. Isinan. Allah lah, jadi kok ngisi di sini. Wah. Nggih. Bandung terus. Piye Grang? Siapa itu yang mau senyum keramat ibu? Pak Wolo iki keterangane piye Pak Wolo? Iki soalnya Ibu Pak. tamat iki beda. Misi yang awal. Siap. Siap lebih cepat. Oh iya. Ya terus iki. Bandung terus. Piye Grang? Aku bisa udanan. Aku bisa nongkrong atas nangmu. Aku bisa ngindangi apa sing dadi pejalukmu. Nanging piye? Sekarang aku kudu bisa udanan kudu gedang sing tak jaluk ya Bandung. Dudu gedang. Ning cepat. Mbok sing tenang dong, Grang. Grang. Ojo gawe sumpun Kakang. Aku jaluk Apa? marang sliramu Bandung. Sing ana tambono sing ora ana, golek ana bebasane sing penting ranjane medune lintang melawan rembulan. Aja sesumbar Bondowoso. Dudu Bandung Bondowoso putrane Prabu Damar Mancut Damar Moyo. Umpama aku njaluk anak sewu sumidadi sliramu kaya bisa ngudanani. Aja meneh mung anak 1000 sumidadi ing jero tasku kae pas patakno. Kaya ana kopi. Aja meneh mung anak 1000 2000 bisa lakon Grang. Bukaan kopi. Wes Bandung. Piye Grang? Aku njaluk candi sewu sewengi kudu dadi. Candi 1000 sewengi kudu dadi. Nih. Heeh, piye. Pak Wolo. Pak Wolo kudu. Wolo. Pak Wolo pindi piantune. Iki Pak nih, abangnya cinta kok bodinya cinta. Pak Wolo kudu tidak berani Bandung. Leh, Piye? sampean ada kene Pak. Piye bisa ngudanani apa sing dadi penjalukku ora Bandung? Aku sekarang nih. Pak Wolo kon ngerti ndak mrene? Iki ku nek dadi reca, didemoke mesti meneng. Eman ora nyedak kene. Calani pamit karo gantane sing ora. Sama anakku cakro. Grang, Iya Bandung Bondowoso. bapak tak udaran. Ya. Apa kang dadi penjalukmu candi 1000 kudu dadi? Aku bakal nyun manubrak ning Gusti. Nutupi babakan Hawa Songo. Tak itu wis sing loro ora kena ditutupi. Candi 1000. Suarane Mas Pendon.
tak jane antar Pak Bowo. Wirang Piye Bandung? coba Mas patakno candi sewu wis dadi. Kepala candine ana sing bisa wah, ana sing candi katemben dahar. Bener sliramu. Ana candi sing rada ngantuk. Aku njaluk candi sewu sewengi dadi Candi sewu. ning Bandung. Coba itu. Yen kabeh iki ana cacahe sewu, kok isih ana siji sing sik lodang kok Bandung Bondowoso. Sisih endi Gra? Ora percaya yen iki cacahe ana sewu. Coba diitung, coba diitung. Sisih kene iki Bandung. Sing sisih kene Gra. Ana 250 cacahe Bandung Bondowoso. 250 aja angel matematika. Ini mung 5 jaman sekolah. Sing sisih kene iki kok 250 yo punjul ki 300. 250 karo 300 Iku tak kolo benahe iku piro? Tak itu. Kita apa opo Abang asa. Siap wis. Lah sing ana karep kae. ana karep kae ana cedhake candi sing pating cerguk kae. Kae ana 200 dadi piro Bandung? 50 karo 200 iya 750 matematika karo angel-angel yo nganggo pujulan 5 barang Sisih kene Bandung Sisih. kok kelas padha lagi sama siji sing lodang Bandung. sing lodang kita njaluk bisa iki bae iki Nah, kita kok susah menunggak dhewe jen ana kene iki Bandung. yo sajake bayani Anissa besok malam beda kita ingin kita nah, ya terus sing sisi kita ana piro Gra Lho sing iki kok ana sing lodang ke Bandung? lodang lho ora ana sing lodang gendeng koyo ngene kok Lebih kok 999. sangat coba Kula sangkok aku ora bisa ngopo terserah Bandung. jograng Kepiye? mung kurang siji wae mbok yo manut tak boyong neng pengging Ramu ki satria ora kena wala-wali Bandung. Mula sangka kuwi Piye? aku ora bakal ngindang. mung kurang siji kuwi iki manut tak boyong neng pengging tak sekake ngaluhur dadi prames paring Aku ora ora bakal nampa atas nama Bandung. kudu tetep 1000 Kudu sewu. kenapa 1000 siramu Gra Pak Polo, monggo dipun aturaken Pak Polo. Monggo, Pak Polo. Candinipun siap. Tenggali mereka. Cantik. Pak Wolon. Niki to. Jograng niku ngeten iki mau to. Hah? Ayo, jan iso apik jograng iki kok biyen niku ae. Lah, Kablitan. monggo Pak Wolon katuran jingkar saking Pangandaran. Oh. Pak Wolon ini terus kali. Lah iya, es. Niki Bu Wolon kan legane sing pundi? Oh, nggih siap. Mugi-mugi pengen entuk pintu. Tunggu-tungane Pak Wolon iki panenane kathah. Rezekine kathah. Amin. Pinaringan kesehatan. Kok kleru dhewe sare bojone tabak. Boten. Nggih boten parah. Nggih, kula donga-dongaaken mugi-mugi enggal munggah haji. Amin. Ya, nggih pengen kula dongane munggah haji. Nek pengen kula dongaaken munggah haji kadhe Pak Wolon niku lho. Cantune sedekah nyahnya. Jenengan nggih boten, Pak? Oh, alah. Kula kinten nggih. Oh, nggih. Pas dongane ki rada maju nek ora begigi. Sinten sing sing bagian mriki? Nah. Sinten sing pengen kula dongane munggah? Tekan. Kula pengen kula dongaaken munggah haji kadhe Pak Wolon, monggo. Wis. Kuwi iso karo ngoblek. Bokong. Hah? Nggih mboten napa-napa niku riyin. Matur sembah nuwun Kang Glotong nggih. Kula dongaaken mugi-mugi anggenipun hajatan kula kramakaken ke putra. Kang Timan. Kang Timan. Kang Timan. Iya. Ya bokong entek karo ibu-ibu ya. Baik. Mugi-mugi tansah dipun paringi kelancaran. Amin. Nggih. Menika anggenipun
pun mulo kramanken putra nggih Kang Mas. Nggih. Tansah bagya mulya donya. Bentuk Anissa kalian Lenjen. Jalur. Nggih. Kan Mbak. Nah. Ya Mas. Oke. Ya. Salam sukses Mbak Lala. Siap matur suwun. Amin. Siap Mbak ya, Mbak sini aja. Siap. Rara juga kowe panjenengan ora mung yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kaparan mula kowe ati wanita koyo Jangan